warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, la haula wala quwwata illa billah. Sholatan wa salaman ala Rasulillah. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu qulu dzikran katsiran. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Ingkang kula hormati Bapak Kapitena, ingkang kula hormati Bapak-bapak, ingkang kula hormati Wali Nyai, Ibu, Bapak, sedaya monggo lampun kita ngaturaken pas puji syukur. Alhamdulillahirabbil alamin. Amasan saking rahmat lan pitulungan Allah kita ditakdiraken diparingi kekuatan lahir batin saged rawuh donga sesarengan kaos sesarengan wonten Masjid Shiratal Mustaqim Presmaketan. Mugi-mugi langkah terus koyo sanidyan kok diridhoi dening Allah. Amin. Sholawat salam mugi-mugi tetep kalimaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi terus koyo diaku sebagai umatipun lan pitados syafaatipun. Amin. Ibu kabari ibu sehat. Supados diri kita dada kita indah. Apa Bu? Indah. Diri kita itu ibarat rumah, itu perlu ada taman. Ya kan Bu? Ya, perlu ada taman. Supaya diri kita indah lan hayatan saidah lan barokatan dan masuk surga. Oke, dan supados diri kita itu indah. Oke. Terus udah kita itu bahagia, lan barokah, selamat lan masuk surga. Berkat Ibu. Ribon, bener Ibu. Sebenarnya pengen nonton tak? Iya. Itu konsep yang agama pertama kali dengan bil ilmi, apa? Bil ilmi. Mestinya dengan ilmu. Dengan ilmu ini sangat tepat, sangat terus. Ingat kita belajar bersama. Dengan ilmu waman arada dunya bil ilmi waman arada akhirah bil ilmi waman arada bainahuma bil ilmi. Artinya kita ingin bahagia, indah nih dunia, lalu akhirat juga dengan ilmu. Dan bukti-bukti benar-benar kita itu setiap langkah pun diridhoi dening Allah. Amin. Alaki nopo kok ilmu indah bener Ibu. Siapa dengan ilmu itu sakit membimbing kita carane ibadah supaya benar, carane beramalan supaya benar, carane berumah tangga supaya benar. Niku wonten bimbingane ilmu agama. Makanya dengan ilmu diri kita akan indah dan bahagia. Carane penerang ilmu itu petunjuk. Terus sampai kali supados kita niku bahagia diriko dengan memperbanyak aksi lebih syukur. Apa Bu? Memperbanyak aksi lebih syukur, banyak bersyukur. Berulang kali kok diingatkan kita banyak bersyukur. Syukur dengan ucapan lisan alhamdulillah. Ya Allah, kula saged panjenengan paringi anggota tubuh lengkap ya Bu. Paling sehat di dalam ibadah dengan ngaji. Mau paling sakit datang alhamdulillah. Sakit itu hikmah gugurne tapi syaratnya ikhlas ya Bu. Orang sesuai apa sak desa kok kabeh. Patut pilih diceritakan dulu. Aduh berarti kenapa itu syaratnya sing sakit gugurne dosa itu harus
yang ekolit itu antuk saka manusa cedhak dumateng neraka. Tapi yang Roma cedhak dumateng manusa nggih cedhak dumateng surga. Amin. Wujud kita bersyukur nek dumateng sesama matur suwun. Terus ada kita sae semua ngomong matur suwun kalau nuntut dosa mboten. Diri ucapan yang tabasan itu senyum malah niku nggih wujud suwun. Tapi gak ono biarane itu terima gitu. Nah, jadi yang menurut penelitian ekonomi psikologi yang senyum niku awet terhindar dari sifat stres. Biasanya pengantar pertanyaan tulisan gitu senyum, sapa, sebenarnya apa tuh? Salam, senyum, sapa. Itu aslinya ajaran Islam tuh ya. Dan semua rumah tangga utama itu ternyata kau sadar agama itu naik masuk dia biasanya dulu terus setan misalnya jadi itu buatan sadar babat tapi ternyata rahasia itu yang itu biasa salam insya rumah tangganya badai dah salam pula doa lah ibu assalamualaikum semoga keselamatan selamat barokah rahmat barokah itu tambah nanti dan rahmat itu pikantuk kasih sayang dan ibu terus wujud kita bersyukur dan dimana Allah mengucapkan alhamdulillah lan didamel ibadah didamel ngaji itu wujudnya syukur. Nah terus syukur kita diparingi hukum ini sendi-sendi kita jumlahnya 360 ya untuk kesehatan. Cara mensyukuri itu didamel sholat duha. Sholat duha itu wujud syukur kita diparingi jumlah sendi kita tahu 360 sendi. Dan kita nyukur sifat-sifat anggota sakit beda bagaimana wujudnya dosanya apa? Sholat duha. Konten persepsi mana? Dia sholat duha memperbanyak rezeki mana ibu? Doa dan dia pakai kita syukur lani syakatun la azidanakum walani kafatun ina adabi lasadi menawa siro syukur katanya Allah nikmati ditambah nek siro bersyukur ada pula saksesane Allah apa jelas kerja dan suatu kalau bersyukur ya berarti rezeki mereka sakit jalan apa ibu terus selanjutnya supaya diri kita itu indah terus bahagia barokah diriku dodok kita diisi dengan sabar apa bu? Sabar sabar itu apa ibu? Dengan yang tinggi lu bergata tinggi bukan pijak deh bukan dayu bukan dirulok dari Indonesia sabar dibetah nih dikuat nih tetap bertahan bertahan itu artinya tetap di dalam istiqomah waya sholat tetap dijalani itu namanya istiqomah dan itu namanya sabar asal tulis iman sabar itu separuhnya iman terus sabar kemarin pengertian ini latah boten gampang marah orang gampang ngamuk ibu ojo gampang ngamukan nek gampang ngamukan disetir setan satu ngamuk lho omongannya boten terkontrol ibu omongannya gak terkontrol bisa kufur bisa lepas iman dan setir setan lah setan itu tujuannya ngejak neraka makanya
maksudnya apa? Tiyang mungkin kadung marah, nggih toh, tak boten termarah toh nggih. Ya, makanya nek badhe marah ditahan. Carane nahan pripun Bu? Ngoten nggih. Carane menahan marah menurut konsep agama niku maos astagfirullahaladzim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Terus langsung menten lenggah. Nggih napa? Duduk. Nah, nek duduk iku jek ora iso napa iki mungkin nek rada reda to nggih. Nah, terus diambil apa? Damel air wudu. Nggih to? Setan itu sing apa itu? Kalai ali banyu to nggih. Nah, api kan setan itu terbuat dari api. Lah api itu matine nek disiram banyu itu sekali. Terus nek kita lagi marah, cepet-cepet ngambil air wudu. Terus pas istighfar, terus lenggah, syukur-syukur didamel apa solusinya kata Ibu, ini kok caranya marah, kata dia, kalau saya agama itu, terus tiang sabar artinya tiang nikah boten mudah mah, kata Ibu, sehingga kamu itu ibu apa bapak-bapak, ibu, ya makanya kendala-kendala Ibu, malah kok bocah mustane bakso nek manuk kok manuk kok Bu nggih ta, lah kok nek aku sampeyan cok manuk pecah. Lah terus nek kita manuk apa bakso manuk balik, mboten nggih baksone dan dikukuti tulas enak, manuk ndak di sisine. Mboten Ibu. Emang kita manuk tepat arene apa set ngoten nggih. Bener-bener disian apa setan. Nek kula tak kira nggih mboten apa-apa. Iso diunggah medhone istilahnya yang jare Ibu. Diunggahne dibune apa manfaate, apa gunane itu namanya pengendalian diri. Itu surat yang kesehatan. Tiang nek gampang marah, jantung berdetak di keras Ibu. Nggih, jantung keras. Detak keras, marai darah tinggi. Nggih lho Bu, darah tinggi itu akibatnya apa? Jantung bekerja keras akibat marah. Terus diurat-urat kan boten saya kok. Nah, niku nggih. Dadi asline sumber sedaya penyakit niku saking marah. Awake apa? Disabul setan. Penting nggih. Menurut kesehatan mental Profesor Zagar kurang tiang kalau bisa mengendalikan marah dan mau minta maaf dan itu badhe sehat lahir langga mental nggih sehat. Kata nggih, ibu kita sakit apa ya Bu? Kalau penggah kuning bahaya kok ngamuk. Nggih Bu nggih, kok ngamuk nggih pelan-pelan nggih dikendhaleni. Padahal yang boten saged kuasai diri nggih pas mah. La ta'dhu wa la jannah. Kok satu-satu. La ta'dhu wa la jannah. Jangan marah dan ibu surga. Oke, kalian mulai dulu nggih. La ta'dhu wa la jannah. Bu sampeyan masuk nyanyi apa to? Jadi Fatima bawa ojo gampang ngamuk, ojo gampang nesu bagi musuh. Nanti wong nek kendalikan ngamuk Pak, ora gampang ngamuk niku mlebu surga. Nggih to, akhire kok kendali kok semua perbuatane. Nggih to, nek gampang ngamuk kan ibadahe rusak, sedayane nggih rusak. Dipun duga saya. Pagi tadi nggih. Saya kali sing supaya tubuh kita tidak barokah dan bahagia. Nggih kita sabar. Poinnya itu tidak mudah marah. Terus selanjutnya biar tubuh kita diri kita indah itu diisi kasih sayang. Kasih sayang itu apa jenengan welas asih, tan dulure, tan yobrone, tan putune. Kita mandangi dengan pandangan kasih sayang. Ojo sampai ono sifat benci. Ojo gampang benci ning wong. Sapa ngerti suatu saat kita membutuhkan. Ngoten Ibu? Sapa kelon dibuang. Ojo gampang benci. Mungkin kalau
ibadah berkah kurang khusyuk, sedekah kurang akeh, kurang apa tenanan. Nek sapa ngerti nek kali dilokne wong kok ikhlas mboten nesu niku ngangkat derajate awake dhewe. Alhamdulillah. Nek nomor masyarakat niku latar belakang dhewe-dhewe nggih kok sifate ora padha. Nek padha kita sedaya terusaken nggih. Sing bener kita berharap namung dumateng Gusti Allah. Nek kita berharap dumateng manusa akan sakit hati, kecewa. Tapi berharap dumateng Gusti Allah. Nanti kita sakit kami dan kita sakit sepakati. Nah, nanti nggih. Selanjutnya monggo ngaji. Kemarin kula nerangi iki sampai niki keluarga. Wes, ya. Aku 15 deh, oke. Nah, ini kan mulai 16 subhanallah wa bihamdihi subhanallah bihamdihi. Berarti kita mau iki nanti tanpa ujian bacaan niki memenuhi timbangan. Benjing itu wonten hari kiamat kita benjing itu bakal ditimbang amal kita. Lah pas kita kok memperbanyak bacaan subhanallah wa bihamdihi subhanallah bil azim. Timbangan kita benjing abot sebut ngoten nggih. Ya Allah anak iki kok biasa kan kok abot ternyata saking bacaan niku subhanallah wa bihamdihi subhanallah bil azim. Lah baik urusan donya lan akhirat digawe gampang. Wong amal ibadah mau digawe angkat ibarane apa nek urusan donya lan akhirat. Ngoten nggih. Lanjutipun la ilaha illallah. Akbar dikren faklam anahu la ilaha illallah. Iki wonten Al-Qur'an berkata dalam ini. Dados niki kita nek maca dalam iki nggih maca ayat Al-Qur'an nggih niku dikir mungkin bagus. Nah, makanya kok wonten sebagian ulama itu maca la ilaha illallah. La ilaha illallah. Terus sampai cepat la ilaha illallah. La ilaha illallah ngoten nggih. Sebabnya apa? Awal diwaca pelan niku sebabnya bacaan Al-Qur'an. Ngoten wonten petahe baca Al-Qur'an secara tartil pelan pelan. Nah, ngoten nggih. Terus lanjut diwaca cepat. Biasanya dalam yang apa pun ya Allah niku napa? Tahlilan. Pengatan sedih.
gemet. Dari kula kepitet ning kerajaan. Lah dikone kerajaan ora gelem muni malah mejen kabeh. Lah iki ora gelem muni. Lah amat kali siji wae mboten manut. Mboten cocok kaya atine nggih. Ternyata matur ten Kyai, Mbah Kyai mutamakin. Sing kula cerita yen dulu. Matur, apa enek kau anake raja, kelamar kok diwehi malah gebek lho. Ki malah gebek cilik iki lho. Ki muni sing tekan muni yo nek muni tekan iki ben malah gebek loro biasane. Nggih to, gering. Kok kon ngono ora masuk akal iki. Iku enek makna dalamku. Oh nggih. Maknane napa to Mbak? Iku maknane kalimat la ilaha illallah. Kalimat dari kalau harus sekedar ucapan deh, tapi masuk ning ati. Cari nek engko bengi karo tengah malam golek ono wong maca la ilaha illallah. Ternyata dia salat tahajud itu nggih Bu. Maos la ilaha illallah. Paling sing kantor repot. La ilaha illallah itu mantep ning ati. Terus akhirnya Ahmad tahu nggih ngadet napa Sultan Hamengkubuwono. Jangan bahwasanya manuk gemet itu mboten wonten yai sing apa muni tenan iki nggih to wonten niku maknane kalimat la ilaha illallah. Kalimat la ilaha illallah niku yai ngoten Sultan nek ditimbang kali donya sak isine iki luwih abot kalimat la ilaha illallah. Man awal kalam wa akhir kalam la ilaha illallah dakhalal jannah. Sapa mawon sing awale luwih sampai sak akhire hidup badhe mati kok iso ngucapne kalimat la ilaha illallah maka jaminan masuk surga. Lah sing ngeten iki nggih minangka latihan ben gampang ngucapne kalimat la ilaha illallah. Jaminane apa kok mau masuk surga. Sehingga kita diarani kalimat ingkang napa niku utama abdul. Ceritane akhire Ahmad wau dinikahne pikanto yogane sinten Bu? Sultan Hamengkubuwono II. Sing 40 bisa kabeh. Tibake manane niku napa kalimat la ilaha illallah. Alhamdulillah. Iku saged kali ya Bu. Pun saking manjure alhamdulillah. Oke saya ini keluar terangnya sampai tuntas ya nggih. Niki pakai jenengan paus senja mboten napa-napa, matur selamat maghrib, apa bar subuh terserah nggih. Wonten keterangane ya Bu ya. Nah, oke sakniki kan dari sempat dari saya nggih Bu. Nek kawas niki harus sing mboten nututi, niki keluar terangnya mawon bahwasane la ilaha illallah kalimat pikir ingkang utama. Kita hidup dan mati dengan kalimat la ilaha illallah. Maknane ora enek pengiran sing disembah sing kali kejaba hanya namun Allah. Allah ingkang kuasa seluruh alam ini. Alam dunya di alam akhirat. Alhamdulillah. Berarti ibu sampeyan piye? Bisa oke. Keterangan malah iki kok tambahi sebab keterangan patah dalam itu tersebut dalam kitab bulan masih. Moga kita ngawas ya. Moga dibuka kita ikut tafsir Al-Idris juz 1 surat Al-Baqarah. Oke. Sampun pagi. Sampun pagi moga kita serangan maos basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat 50. Apa baik para Bismillahirrahmanirrahim. Wa ifarna bikumul bahra fa anjaynakum barana ala fir'auna wa antum taqulun. Wa ifarna lan nalikane ucap sapa ingsun bikumul bahra sebab sira kabeh ing segara fa anjaynakum maka nelametaken sapa ingsun ing sira kabeh wa ahraqna lan ngemake lan lemaken
tegese kena urip. Nalika Bani Israil kanthi pimpinane Nabi Musa dikejar dening Firaun sakbalane. Kan pungkasane Allah Ta'ala migar segara iku Laut Merah sehingga Nabi Musa lan Bani Israil bisa nerusake pelayune liwat segara kan semilat mau. Sedang Firaun sakbalane dikeremake diklelepne ana ing segara. Nah, ceritane iki surat Al-Baqarah ayat 50 nerangke tentang raja Firaun karo Nabi Musa. Ceritanya Nabi Musa lahirnya sampun gak kendali ibu bacilane nggih. Lah saiki Nabi Musa iki sampun gedhe. Nabi Musa iku anak angkate raja Firaun. Nggih ta? Waktu cilik diopeni. Lah waktu gedhe Nabi Musa iku pikantuk napa niku wahyu ken nyampene bahwasanya ingkang wajib disembah iku namung Gusti Allah. Sedangkan raja Firaun ngaku sebagai Tuhan. Rakyatnya itu dikon nyembah raja Firaun sedaya. Nonton memang raja Firaun itu ora tau lara, ora tau lara blas sama aku iki. Nyuwun kang Allah niku sakjane nggih percaya kang Allah. Aku nyuwun ora lara ya Allah, kon ngaturne rezeki diijabah. Apa niku raja Firaun niku kaya semedi ngoten lho nggih. Donga, istilahnya donga. Nyuwun diparingi ora lara. Terus matur sombong, rumangsa ora lara ngaku sebagai Tuhan. Asline awalnya dia percaya karena rumangsa ora tau lara, ge kuwasa, sugih, sakti, ngaku Tuhan. Akhire dadi kufur. Kufur iku napa buka? Kafir. Ngoten. Lah iki Nabi Musa waktu niki diperintah dening Allah ken napa niku merangi ngelene dumateng raja Firaun sakjroning tentarane sing mboten iman wae diaturi nyembah dumateng Gusti Allah. Mboten purun Firaun ngamuk nggih ta wong bocah cilik kae awak tak openi kok wani ngejak aku niku ature Firaun. Lah akhire Allah merintahne Nabi Musa yang baru. Lah bayi niku wonten petunjuke. Terus tetap dikejar ae raja Firaun. Lah pas niku mburi niku segara niku ngarani iki Laut Merah niku. Laut Merah niku mburi teng pundi? Mesir. Mesir iki magetan luar niku. Bayangke luar nggih. Magetan luar namine Mesir. Nah niku nek wonten laut namine Laut Merah. Ngoten nggih. Laut Merah sing Nabi Musa cek ali dikelingne laut kelekne riyen nggih Sungai Nil namine napa Bu? Sungai Nil mboten sami nggih. Nabi Musa dikelekne kali nggih niku teng Sungai Nil. Sungai itu cilik nggih Bu. Nah, nek laut berarti gede. Iki Laut Merah. Laut Merah ku ombo. Lah mburine laut ngarepane pasutane raja Firaun. Lah Allah mawon ojo wedi Nabi Musa tetep taat to dongane sing teng iki wa ufawwidu amri ila Allah innallaha basirun bil ibad. Iki dongane yang pepek nek Nabi Musa ojo dongane iku Rabbi inni madhukum fantasir. Ya Allah aku lagi kepepet lagi tertekan tolonglah aku. Itu dongane Nabi Musa pasrah nggih bareng ada pasrah pengucap ngoten niku Allah perintahne tutupno tongkatmu ning laut. Akhire laute belah dadi dalan. Terus akhire Nabi Musa lan napa umat sing tak tau ngetutne Nabi Musa nyebrang laut sampai dibuka aku kok matet ngoten niku belah niku sing kiwa tengene gede sak gunung ngoten lho nggih. Terus tengah itu dibuka tanah damel lewat. Lah ngerti pasurane Nabi Musa niku lewat niku raja Firaun sakbalane ngetutne nggih sama aku teng segara. Pas teko tengah dalan Allah perintahne Nabi Musa. Hai Musa, tutuk tongkatmu neh ning laut. Dikutone nggih putar. Akhire
Nabi Musa. Berkat keyakinannya Nabi Musa sih benar-benar murni dumateng Allah. Allah mesti nolong, maka ditolong dening Gusti Allah. Lan raja Firaun napa niku mati. Wonten ibu sakit kami nggih tersebut ceritanya dalam surat Al-Baqarah ayat 5. Buat ini dilanjutkan. Wa adna Musa lan nalikane paring janji sapa ingsun ing Nabi Musa. Ayat 51 terus adwanina ing dalem 40 lailatan apane wengi sumata tumul hijrah maka nuli keri-keri padha gawe sira kabeh ijlah ing pedet emas mibadi saking sause nindakake tindak Nabi Musa wa antum kale utawa sira kabeh iku zalimun padha nganiaya kabeh. Keterangannya ayat 52 Bani Israil didhawuhi supaya eling yaiku nalikane Nabi Musa katimbalan munajat ana ing gunung Tursina 40 wengi dumadaan sanjerone Nabi Musa munajat Bani Israil kang padha patinggal padha gawe sesembahan rupa pedhet emas. Ngeten maksudnya Bu, niku nek Nabi Musa pun musuh kali aja Firaun malah nggih. Lah Nabi Musa iki bimbing umat. Lah umat Nabi Musa niku namine Bani Israil. Lah Bani Israil itu terkenal umat sing ngeyel. Tekok tapi gak nglakoni. Iku Bani Israil. Oke lumayan kok gak nglakoni itu Bani Israil. Lah niku ditinggal dari Nabi Musa diberikan dening Allah keng munajat itu nek kita ngarani ndonga semedi wonten Bukit Tursina. Tursina itu ning Mesir. Lah niku selama 40 bengi 40 dina. Lah wayah ditinggal niku Bani Israil umat Nabi Musa. Lah kok gawe pedhet terus Bu. Pedhet itu apa Bu? Lah dadi anak sapi. Lah gawe pedhet saka emas. Apa Bu? Emas. Yo berarti wong dhisik itu sugih lho Bu. Emas kuwi ana ing iki. Jamane Nabi Musa wis enek emas. Gawe pedhet cilik, jenenge pedhet cilik nggih Bu nek sapi. Gawe pedhet saka emas. Dibentuk kaya pedhet lan disembah. Lah wektu niku Nabi Musa pasrah dumateng adike niku Nabi Harun. Yo critane selanjutnya ngoten. Adikku tak tinggal ngajak umatku iku tunggunen. Dan Nabi Harun nggih pun nasihati, wis marang aja nyembah saliyane Allah, kok nyembah pedhet emas, sampe ku kliru. Wis diomongi ngoten niku Bani Israil mboten percaya, tetep nyembah pedhet. Terus akhirnya Nabi Musa langsung kaget, loh umatku kok padha nyembah pedhet. Diomongi sampe ku kliru, sing disembah itu sing bener namung Allah. Nek nyembah selain Allah jenenge napa musyrik.
omahku tak tinggal 40 dina kok padha nyembah pedhet gayane dhewe kok disembah iki jenenge wong sesat dielingne lah sebagian yo enek sing nurut sebagian wonten sing boten cuma selanjutnya Allah apa ngapura nibak tidak ala-ala pas turun awakmu kabeh di ngapura dene Allah tujuane sira kabeh ben bersyukur dan terus nek kita niku mohon maaf terus kita niku di ngapura dene Allah lha niku kita tujuane bersyukur apa bahwasane Allah niku maha pemaaf berkurang segera apa bertobat ini mohon ampun maaf sisi kados yang berdirikan yang apa kak dianjurne maca istighfar lho iku artine apa balekne tauhid nyuwun ngapura dumateng Allah barangkali ada ukur ada iman sing berkurang maka pertama itu maaf sisi istighfar syahadat asyhadu alla Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad alhamdulillahirabbil alamin Allahumma inna nas'aluka as-salamata fid din wa afiyatan fid jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa tawbatan qabla al-maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'da al-maut Allahumma hawwin alaina fi sakril maut wa najatan minan nar wa rafa'an minal Islam Rabbana lana anfusana wa idza taghfir lana wa tarhamna ya Allah, ampunilah dosa-dosa kami semua ya Allah, karena Engkau Maha Pemaaf ya Allah. Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik ya Allah, tolonglah kami semua ya Allah untuk selalu bisa zikir ingat kepadamu ya Allah, bisa bersyukur atas semua nikmat imanmu ya Allah, bisa khusyuk dalam setiap ibadah ya Allah. Allahumma yassir lana umrana wa ashri Allahumma mahfaz dan rahmatika ya arhamar rahimin ya Allah, mudahkan urusan kami semua ya Allah, urusan dunia maupun urusan akhirat kami ya Allah. Allahumma tawil amalna ya Allah, panjangkan usia kami semua ya Allah, sehingga bisa hidup yang lebih bermanfaat. Washolli asadana ya Allah, sehatkan lahir batin kami semua ya Allah, hindarkan kami semua dari segala macam penyakit ya Allah. Wa nawi qulubana ya Allah, sinarilah hati kami sehingga mudah
Wasahid iman ya Allah, tetapkan iman kami. Wasikan zakon ya Allah, lapangkan luaskan mudahkan rezeki kami. Ila qalibna terhadap kebaikan ya Allah dekatkan. Wa syarihna terhadap kejelekan ya Allah jauhkan. Waqdi warisana fi dunia innaka qadir. Ya Allah ya Rabb, takdirkan kepada kami semua takdir yang baik ya Allah. Karena Engkau Maha Kuasa ya Allah. Ya Fatah iftahu lana ala ta'amil Quran. Wahjah bukalah hati dan pikiran kami semua untuk bisa mempelajari memahami ilmu Al-Quran sebagai sumber kehidupan kami ya Allah. Allahumma ilmi ya Allah, perkaya kami semua dengan pengetahuan agama. Wazjani ilmi ya Allah, mudah ketenangan batin. Wa arimati taqwa ya Allah, muliakan kami semua dengan takwa. Wajahilna bil afiyah ya Allah, lengkapkan kami semua dengan sehat lahir sehat batin ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, jadikan rumah tangga kami semua yang rumah tangga yang bahagia, tenang, tentram dalam naungan-Mu ya Allah. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbi habli minas sholihin. Rabbi ij'alni muqima shalah wa min dzurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a. Ya Allah, jadikan anak keturunan kami semua anak yang soleh-solehah, yang taat, yang selamat beruntung dunia akhiratnya ya Allah. Ya Allah, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah, jadikan di penghujung usia kami semua dalam keadaan iman, Islam, husnul khatimah, mudah menyebut kalimat la ilaha illallah. Allahumma ighfir lana wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, ampuni dan sayangi kedua orang tua kami dan mertua kami ya Allah. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa afi wa'fu anhum. Ya Allah, ampunilah dosa leluhur kami yang telah meninggal dunia ya Allah. Berilah penerang dalam alam kuburnya ya Allah. Hindarkan mereka semua dari siksa kubur ya Allah. Masukkan mereka semua dalam surga ya Allah. Hasbi suali ilmu bihajati. Hasbi suali ilmu bihajati. Hasbi suali ilmu bihajati. Ya Allah ya Allah, kami semua di sini bersimpuh mengharap ridho-Mu. Karena itu ya Allah, kabulkanlah doa-doa kami, kabulkanlah hajat-hajat kami semua ya Allah. Karena Engkau Maha Kuasa ya Allah. Ya rahmat ya Allah, sayangilah kami semua ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bapak, Ibu, masyarakat Allah akan mungkin di 2000 awal. Wajah yang agung mohon maaf apunten, matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita datang sekarang.